kula lenggah wonten ing dhatri negari Ngastina dinten samangke menika bapa Brambanduna. Astaka swalasila bertapa swalu kimbal sumarante hawela. Kula nuwun inggih Ger. Sampun boten kirang pragi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dhatri negari Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jenengan dikula lenggah bapa Brambanduna. Kula nan. Sampun boten kirang pragi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kaskecakno anggen jenengan dikula lenggah ingkang raine diambabaraken wikatos ing pasiwakan. Yayi, namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Namung denan saksamunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Sampun tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jenengan dikula lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula non. Sampun boten kirang pragi biswanipun ingkang raka ing Awangga wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun ngadeg. Lho dari. Sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Karta marmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang kandung seba jroning dhatri negara Ngastina. Kawula non menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Krana dinten sakmangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Namung tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih. Yayi. Nadan ingkang raka ing Awangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Kepareng ngambah baron ingkang sejati dhateng raka ing Awangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina. Hanjrah ingkang puspita rum kasilring samirana mrih sekar kadung nggih mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandeng jenengipun kalawan satunggiling priyagung miwah wini sepuh negari Ngastina.
Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata. Ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa Sukalima, monggo-monggo nggih Ratih ambabaraken ingkang sejati. Langkung cetha pangandika paduka, sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika daup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satunggiling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuwatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Pamanarya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumpenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung Bapa Penemban Durna anggenipun sampun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madyaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun Indra pungun-pungun dumugi sapriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun Kakang Putra Bapa Penemban Durna inggih mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sakmangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kaliyan Bapa Penemban Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latri ndangu dhateng ingkang kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Penemban Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi Kakang Penemban Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Penemban Durna. Bawa Durna mboten dawuh nggih. Bawa Durna midhanget piyambak kula nyumpenakaken Bapa Penemban Durna menika kadidene nyandang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Penemban Durna. Awon lampanipun ingkang tumanduk dhateng Bapa Penemban Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bapa Penemban kados pundi anggen paduka badhe menggali babakan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Penemban Durna. Ah, gandhap legudug swaru gembel. Samarante hawala. Kula nuwun pangapunten nggih. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kaliyan boten. Menawi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesangipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampurwing dat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami
badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae tumunten dipun gathuk-gathukaken menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk inggih mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatir dhateng menapa ing sampun panjenengan lampahi jenenyatanipun kula menika wong salwangsul nyumpena babakan ingkang awon jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek ning nyatane kula boten kula petang boten kula petung nyatane ya ora ana apa-apa kula wong salwangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama dugi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra kok tumunten penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh menika mangke boten sae kedatosanipun lho, Ger. Boten sae kedatosanipun. Kakang Mrembanduna, pripun Depate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo ning nuwun sewu wis akeh lho lupiya sing dadi conto kaca benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan merga pangendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana 3 cacahe titiyani gandayani puspa tajem nggih ta nggih utawa kacitra kasudarsana kadara dasih werdine dhewe-dhewe nek percaya ya kena ora ya ora apa-apa monggo biyen kula menika ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis. Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten. Pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon wekasan kegawa jroning impen niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi merupun le turu nggih jam 09.00 pun turu nggih niku titiyane gandayane niku jam 12 tekan jam 2 niku impene wong mapan turu tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lho mapunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuning ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina tegesipun pasumpenan paduka menika kula nuwun sewu menika wujudipun satunggiling pasumpenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan nuwun sewu lung Kakang Durna nek daratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Mrembandurna. Manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak bilyaine lho Kakang Durna. Oh. Destun temen sampean iku Dik Patih. Sampeyan niku setunggiling patih, monggo patih ing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon tuhon, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama Durna iki diempeke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita ning
pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip ning Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine. Ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamurweng Dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa. Ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sak ngawontenaken pasewakan agung atus mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binathara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening Pasumpenan. Monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng Bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah, kula ora percaya karo babakan Pasumpenan. Pun, Ger. Madaning pasewakan menika sampun pundhat menapa inggih Rembag. Paduka Rembag perkawis Pasumpenan, wondene kula mboten pitados babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumunten sak mangke, Ger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka Punggawa. Pasewakan dinten mangke tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang Bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakenawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang Katri kumulung. Katri kumulung mangrempak ing wadya. Kurta-kura reka kiri-kiri prananggana magawe gelari wang-wang. Didemadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun Pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna. Ingkang pungkasan dadosaken legeng penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut udame ganten wadu Jarawangeca. Nginang udra ngabang dur manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri sebahan punamu apa to kang dadi darunane. Ora macan rangke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah dhateng negari Ngastina. Kanana lan kejawi amung abdi Panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning Kilurah Semaring kang Wuragil nenggih Kilurah Bagong ing drajak minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Saking
Pandalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman lelelele adat saben iki sing sowan mesti Petruk iki kok Bagong sowan negara Ngastina inggih mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Durna wonten dawuh mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedos 1000 napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo wonten timbalan gendel ranggur biyen kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi Demawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi to? Dudu. Weni. Demawaing wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun ngadep sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyaken sami kula mandura. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung ngene patih. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh.
Bagong Padhararja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo nguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong Padhararja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, Padhararja sak praptamu. Mantune mundur karena wilujeng ya prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun.
Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Rai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung prayogi. Bawa Banduna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Banduna. Durnaina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda. Ing entos walu gempor manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak.
Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampeyan wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampeyan ra iso ngaturke bapak kula sapa, sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu kok anak Prabu terus iki dibayar karo Sinun Prabu Ngastina tumuli sampeyan ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka ngawur Prabu Pandhu Dewayana Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina.
Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine Begawan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine Begawan Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hal istri kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngertine ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nundung karo Begawan Durna. Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendhangi. Hus. Ah, lole panas maning jajaran surtaning bawane iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu, legane atiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggon nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong. Kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane, Kartodendra, Kartopiya, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jyatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak.
Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, kek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoknya kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo kan. Wah, banyak Bagong. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami tulumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Undang-undangan barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh,
iki mengko Kurawa bakal teka ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti, jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake pentil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo, ndelok sik Durna cekeli.